Sosro bau ing maes mati aran pate suwondo labuan Angilong triprakara punakaya purun ingkang dengan kepit lohone
Nuwun para bapak, para ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemimpin, para penisipun sesepuh sedaya ingkang sami rawuh ingkang kula hormati. Kula nyuwun donga pangestu angin kula dadi gelar. Pringgit wonten ing siang kangen menika dumateng panjenengan. Perlu dipun kawringani para Bapak Ibu Pangrawit gandeng pagelaran menika pagelaran padat ugi kula lan panjenengan sedaya menika boten gaden utawi boten sindralan blas babar pisan gendhing napa awit yen dadak menika mangke saking menika mong kinemong mungguh menika lancaripun pagelaran awit nggih boten semaya sekali pangrawit gendhing napa sakderipun boten awit menika mangke kula nyuwun pangapunten ingkang mangke bedol kayun lajeng jejel menika angkah kula ndamel menika ayak lajeng ladang gunjang saged manaten Pak nggih menika wonten takipun buku kuning menika boten sampun wonten mobil mangke ingkang dereng nalika dipun simak ngaten Pak nggih kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim pagelaran dipun wiwiti sareng-sareng.
Lamun-lamun ingkang sasana umumnya mangan goromeng urip mangkin tanpa sirik hal kengkang omah masriring beng langit Kekian sarwa manik yang jembani ringlung kapoloko riseng purbengan Thank you.
Swara tata pitana swara dine sirna ra swasana tentrem tata angesti dene pitana werdine luhur sirna saking tenda nirmala bisa manani katentremaning jagat kang tumuju marang luhuring budaya bangsa. Kawula minangka prawaning carita ngrembakani budaya gumelaring ringgit Prawa. Mugi tansah pinaring ana karayun rayu sagung dumadi rayu ingkang samya makarya. Bumi langit wis gumelar surya candra yang kartika stumata. Sajuru-juru dandang caruk mawarsa rampak untung ugi nagit. Dadi kang maha kaosa. Para adun sinau minurung kita cemroh. Sari ati susul. Siusul kandang sulaya. Saben wulan purnama siti jagat menika sinebut panjaring cipta resmi. Dupi petenging ratri sinaput Mbah Iso padang jagat saisine kiblat papat gangsal mater. Manungih menika gumelaring ringgit Prawa. Ugi gumelaring nagari Dwarawati. Yo ing Dwaraka, yo ing nagari Mairaya. Sinebut Dwarawati satuhunan yo pawaning jagat utawi menganing raksa. Dwaraka menika panggenan pabuka Sibut Mairaya ing kumata tuntuking pepadang. Dasar nagari panjang munjuk pasir kira gimai kemari pakerta tata Purworejo. Panjang dawa bocawane munjuk ora kae pawane pasir samudra ukir-ukir. Wanang diucapno sinten jebule sang napa. Kawregani praja Dwarawati nenggih menika Kanjeng Dinduh Prabu Sri Bathara Kresna Padmanaba ya Cakra Manuk ya Kesama ya Wisnumurti. Mila sedulur Sri Bathara Kresna labet cemeng sarirani terus balung sungsung rapteng luhurane. Padmanaba teges sekarakan sumorong ilosan nata hangaduh cekar wijaya kusuma Cakra Manu sanata Hamurti senjata cakra kang minangka pangaburing angkara kota kesawan teges panah kaliwih pramukta awuti rama sanata bisa awujud yasa gum binatara. Tatkala samana
Samyo Sumewo. Sambil kabakane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Sang Prabu Balarama, ya Sang Okrasana. Biang rasa kang kepuri tidaknya Nata Mandura ringkah dateng inggih Binaturata. Bumo Sang Nata Ganyang cari ming rawuh ingkang Raka Prabu Baladewa. Kaya mangkono wijine sabda panandika Nata Prabu Bathara Kresna. Yen temare ulung prapogo risang murupe marang Mantyo Brajating Praja Iki santai Kaurian Usunya Runo pangring tanpa palupi katilan tilar rupi
Sukmana adili luwih mugi paringa pangayoman marang jenengan Niki tambah Mas. Nuwun-nuwun mangke duh Koko Prabu Kadang Werda Mandura ingkang kadung berlawu. Keparenga ritaduka kula ngaturaken segan pambagya kula kunjuk arsa Koko Prabu Baladewa. Oh, nuwun inggih Kyai. Yai Prabu Kadang Werda Kadang Kula Taruna Gakat Doligo Urdo Sih pambagyan Yai Prabu Durwati ndak tampa ndadekake gombong pengali urakan ora namung pangastunipun Kakang wae tumuli kaki tampan Yai Yai Durwati nuringgih Kok Prabu sanget ageng panampi kula kula kadung tangan kula kawula kapundi wonten mustika katencang pucang rene kakal makan ing lumaya mugi reseping waradaya anyembuhna teguh payuhan ripaduka kula sumrambaipun Kadang Werda ing sak nagari Durwati mugi kasih kencaken anggih jingot dika pinarangga kok wadalah Yayu ora kurang penak gene lungguh Rakanto ing Mandura Yai nuwun bekti kula kunjuk Prabu wadalah lho gerwi sakriya ndak tampa pangagune wae tumuli enggak tampan nono ger kula wis sombo iki sangat anggen kula napi kadang tanpa paling kula pundi wonten toko ya salat ya kula ugi puji ati ngaturaken sembah pangabekti kunjuk arsa Koko Prabu Baladewa wah ya iki ya ndak tampa banget gedening pun Kakang ora liwat bali pangaturipun Kakang gage ditampa Yai Setyaki punika cadhok astaka kalih kula pundi wonten toko mugi tajoyo jimat nuwun nggih kula pun dawa ugi ngaturake pangabekti mampir sik monggo dhisik Kakang Udawa yen to agung ku nampa bektine Kakang Pati Udawa ndak warat awit dikala semana ana ing Widra Kandhang Baladewa iki kalebu mong-monganing sampeyan kula yen aku nampa bektine Kakang Udawa mengko wedi lak warat ya wis yen kaya mangkono yo sapadha-padha Kakang Koko Prabu wadalah apa ya iki dini suwanira pratani Koko Prabu Mandura kok mboten nganti cecala luwih dhisik ing adat manawi Koko Prabu badhe tindak dhateng Durwati utusan marang Gandhi wadalah Yai yo aja ndadekake kuciwa lan aja ndadekake dukaning Yai Prabu Durwati awit pratanipun Kakang ana Durwati ki mau wong Kakang kepungul kabar rawat-rawat saka Bupati Saniwara yen to ana praja Ngastina iki mau kabedah dadi praja Ngastina wis kabedah dening musuh arep terus pundi kok dahe negara Ngastina kuwi kabedah kabeh musuh saka praja Pusterbawana kang dipangarsani dene Begawan Trigatra Dewa Begawan Trigatra Dewa ajeng Yai Duryudana sedaya
mestina dilebokake wonten ing pakujaran ing pangangkah Begawan Trigatra Dewa mau kepengin banget ngrukunake Pandhawa karo mestina ning Kyai Duryudana ora ngesake. Lah banjur kanca bakah antarane Mestina karo Kesebawana. Lah iki pangamuk ing Begawan Trigatra Dewa ora mung trima ana negara Ndrawati. Lah iki dina malah tumuju ana ing Praja Ndwarawati kang diajak patine Yayi Prabu Kresna. Mula kang saka iku Yayi pun kakang susu tumedhak ana Praja Ndwarawati ya mung arsa menehi kabar kang ndak krungu. Apa Prabu manawi tetewa mangkat kabar ingkang dipun asta Koko Prabu Baladewa menika jumbuh kaliyan pasukan kula. Kaya apa Yayi? Pasukan Yayi nuwun sewu. Dik Rukala Jumarji menika ripaduka kula nyuperna utawi ngimpi Praja Mestina menika wonten banjir bandhang kang rope banyu kuwi mau kok nyembyok alun-alun negara Ndrawati. Kula kang sapa iku Yayi? Kula namung sumarah kalih Koko Prabu Baladewa kados pundi mangke urip negara Ndrawati menika saged boten kedenanan unsur saka unsur bawana. Yen kaya ngono ngati aja nganti negara Ndrawati ku kedenahan musuh. Lagi cowawang sabdo Horkang samyo suwewo Kembakan samyo tinaraka wonten Bratawata. Yaya Wisana monggo-monggo papriti narang kang sekeca kula kang tanggal rasane Jawa.
putraku Kisana ora jeneng tumambuh sepisan iki jeneng isun kuningane marang jeneng sira katitik saka solah bawa sarta saganira kaya-kaya dudu pangunan saka negara Durwati. Para tumuli prasaja, sira iku sapa? Mburi ngendi lan apa kang sinedya? Nuwun Sang Prabu kang sudi mastani kula Begawan Trigatra Dewa saking wonten Pusragawa. Dene Setyaku iki Praptana Ndrawati badhe nyuwun pitulungan. Lah inggih resta menika nagari Ndrawati menika apa inggih paduka menika ingkang sinebut utawi jejuluk Prabu Sri Bathara. Oh, mapan bener para nyata. Iki Praja Ndrawati lan aku jejuluk Bathara Kresna. Nuwun Sang Prabu pas kebeneran. Bekti kula katur Sang Prabu ya. Ndak tampa tiba sapadha-padha. Banjur sira arep nyuwun pitulungan apa Begawan Trigata Dewa? Tumuju ana Praja Ndrawati iki. Makaten Sang Nata, kula menika nyuwun pitulungan. Seja kula nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma. Sekar Wijaya Kusuma kagunganipun Nata Ndrawati. Lah, mangke yen wis rampung tak gawe bakal ndak mangsulake marang Sira Prabu. Oh, mengko dhisik Bapak. Lara-larae kepiye kok Sekar Wijaya Kusuma kuwi sirampil ngene. Menika kangge utawi kagem syarat sarana anggonku jenenge anak lanang bakal jumeneng ana negara Ndrawati. Ya. Negara Ndrawati kuwi ya mestine darbeke Yai Prabu Duryudana. Ya dene kok anak lanang arep kok jumenenge Narendrana Praja Mestina kuwi. Ana Praja Mestina ki kepiye? Nuwun Sang Prabu. Awit nata Duryudana boten kersa ndak rukunake antarane Pandhawa karo Mestina. Lan iki Mestina bedah kabeh para sayaka praja wis dirangket ana sajroning praja Mestina. Lah saiki kula nyuwun ngampil wujude Sekar Wijaya Kusuma minangka syarat sarana jumenenge anak lanang ana praja Mestina. Begawan Trigata Dewa Sekar Wijaya Kusuma kuwi ora kena uwal saka astaning Narendra Ndrawati. Dadi ora kena diampil-ampilke. Yen kaya mangkono lek ora diampilne marang Gatra Dewa bakal ndak dadekake Karang Abang Bumiang Muskan Negara Ndrawati.
karepe dhewe. Begawan Trigatra Dewa. Lek nomripatmu ngakno grobakmu. Negara Ndwarawati iki darbeke Yai Prabu Kresna. Dene kowe nangke tamu arep gawe panguasane negara Ndwarawati. Paduka menika sinten? Yen kepengin kowe weruh yaiku jeneng Prabu Baladewa. Raja Mandura. Wah, dalah iki to. Nek kene iki to, Mandura. Tekaning rada kasemen. Yen kowe ngampil wujude Sekar Wijaya Kusuma ora diperengake. Kok lanyu-lanyu pangucapmu arep dadekne bumi angus negara Ndwarawati kepengin diopak iblis. Ndwarawati dene tututana Kang Prabu Baladewa aja nganti dadekake dredah. Awit yen nimbulke dredah kanca bakal kakehan para kawula praja ingkang sami nandhang sungkawa. Mriki pangastuken timbal, mangestuaken timbalan engkawuh. Mangkono to nata Ndwarawati sampun purna pangandika. Sigra kundur angedhaton yen nyuwun marang panguwasane Gusti Kang Akarya Jagat. Jengaring nata Ndwarawati lamna citra Cinandra kadya tansah suka syukur candrana.
Thank you.
Amit pasang tali mantape. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yen ing randon Jerman kedoprak nem jero. Jare buale. Aturan Sugeng Rawuh. Tak wangsuli lho. Gawe mijil. Nem jero. Pomokake. Ayo. Loh, mijil biasa. Nggih. Ora senggak lho, ben nek bedane.
Yo. Ing saat iki, Bu, ayo tansah atur pangapura. Yen ana ing kitab teles kinanti gamping lho ing campur darat nggone gamping yen Rama Sujina katembungaken jeneng sila Sekul Binuntel Ron Klopo iku wawarane wangsalan ini. Iya lho, ora mung wangsalan ning jadine ngono iku kajaten lho. Kajaten iki jati apa piye to? Lah. Nduk. Iya. Ing dina iki ayo lumutur ing sih samudra pangasami. Lampah satinda ira saklima. Ora minturuti ing sara. Kaleburo ing kita sami linambaran ayat teles kapur lho. Nggih lajeng yen wis kita gelem ngakoni salahe. Nah iki kanggo Mas Diki. Mas Diki kauningan yen ing bali kene bali ngesti laras manggen ana ing dusun Glodang. Ing kunane kuno Glodang iku bisa katelah glotho utawa mlithak. Nah ing tasawuf emane Bro Teguh kundur. Nduk genduk laras elemi nduk. Genduk laras. Inggih awit samu barang ngono iku sakne wektune kedawan. Aduh sik nduk tak cekake sik nduk sabar ya. Yen wis kita gelem saleh nduk jeluraga yen basane Kompandi utawi Mbah Pailah nduk. Ing biyen iku ora kaya saiki nduk. Keng mlimbuk nyanyi iku SMP wis biasa nduk. Menek kambil saperlu kanggo bubu simbah Pailah turane degel nggih sak. Jaman kunone ngono nduk, mekambil sing dhuwure 15 meter iku ya biasa. Mulai iku yen ana ing gedhing ana plek-plek ketepu wong lanang menek kayu golek kayu lan sabanjure matur nuwun agung kang tanpa utami dene biru sampun kersa mlimbuk ya nyangeke sange iku kabeh kita kudu matur nuwun marang dalang sepuh Ki Pandi SPD kang wis kunane kuno rawuh sowan Mbah Jimbang ning ana sing urung katindake opo ya sak keluarga sare kene paling ya bengi ndak kundur paling muga-muga sabanjure nduk nggih yen mau wis kadhawake dening Kang Mas Wawan Bapak Teguh Dirgawarsa Sasana lelaku Dirgawarsa Sasana Budaya Ngesti Laras. Kula saya iku kanggo jangkepi kunane kuno Ngesti Laras iku kepriye ana sesepuh lho. Sopo? Lagi bajina. Komandan Regu. Nah, Kong Regu. Kasuwun gunging Kong Regu atur padang ing reh kunane kuno Ngesti Laras
Muga-muga ndadosake pamecut ing kula yung ya ing kabeh samubarange merga Asma Regu iku ora bae-bae Komandan Regu. Tindakipun Kakung Regu binarung ayo apa manut manut Pak. Monggo Bung dipandu laras putune. Mriki aja. Geser lenggah. Ki putu sawe kok ganti. Cuman yang sandi awal. Lha iku penyuluh ngono mau. Tak urunge ngono wis mepet kakung. Nun sewu Bargo sugeng kasugengan Bargo. Sugeng sehat. Iya amin. Bargo Paduka menika kagolong nalika wong mesti larang utawi ya tak tembelin nalika ngono niki wonten otoritatif. Terus sang menika Bargo kula niku mesti larang pun panjenengan saksi hidup pelaku. Temanipun lelaku kasumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah ayyul azim nama ba'du dumateng kadang-kadang kula rawit ugi para sedaya undangan ibu bapak. Monggo kita sami-sami ndherekaken ngaturaken syukur alhamdulillah rabbil alamin inggih awit saking rahmat taufik saha hidayahipun kita sami ing siang ingkang cerah menika tansah pinaringan kesehatan kesarasan kawrujunan saengga kita sami saged makarya inggih menika makarya ingkang manfaat ingkang wekasanipun menika saged dipun bethok ing yaumil kiamah. Amin ya rabbil alamin. Rahmat salam tansah kunjuk dumateng asmanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kirantos sawabun ing benjang ingkang salajengipun kula jumbo kaliyan menapa ingkang dipun aturaken anak kula Handaka kula wau yen menika kula sebagai pelaku sejarah won mateging menika Pakembalan Ngesti Raras. Inggih awalipun menika tahun penjajahan Jepang. Ya, iki saya atur. Nggih. Menawi kesmawon. Tahun Jepang menika kan zaman kemerdekaan bom atom dipun ceblokaken wonten negeri Jepang Hiroshima Nagasaki menika lajeng geger lajeng tulung ageng tumut-tumut geger lajeng sawenehe warga desa tawi gamelan Semengganen ingkang sakmenika taksih dipun salep wonten minggih menika. Nggih. Lah menika kesepakatanipun para warga dusun Rotan ingkang nalika semanten dipun pandhekani dening almarhum Mbah Wagyo. Menika damel latihan saterusipun sareng sampun saged nggih napa menika ngedekaken ketoprak. Menika salah satunggaling ketoprak ingkang wonten tulung ageng nggih menika wonten Rotan. Napa kok asmanipun ketoprak? Lah menika asmanipun ketoprak sak kerawitanipun menika naminipun Rukun Marga Utama. Nah,
Jenenge kan ampuh banget to. Rukun ya rukun marga dalan utama kesaenan. Dalane nuju dhumateng kesaenan. Parandene ketepatan wis tados. Tados ngantos kawentar begitu timundi ingkang salajengipun menika tahun 53 menika dipun terjang banjir. Dusun mriki menika kalebet kedung di saben menika musim rendeng. Saben musim rendeng menika niki menika mlebet Limas. Dadal menika pampangipun sak menten. Sami-sami dipun pampang kalebet gong Srenggana menika dipun pampang. Menika ngaten lajeng ingkang saklajengipun apa nggih entek wae. Dangunipun anu, Bu. Nah, menika danguning dangu dipun sambut kalian tanggung damel ngedekne ludruk seni masa. Nah, seni masa melampah pinten-pinten tahun menika lajeng bubar lajeng ketuanipun nalika semanten nggih menika almarhum Pak Munaji kalian Bapak Sujinal. Nalika semanten. Lah lajeng sak sampunipun almarhum Pak Munaji Tamsis Munaji menika seda dipun gantos otomatis wakilipun dados ketua. Lajeng menika ludruk seni makasa surut menika gong Srenggana ingkang sakmangke wonten wingking menika dipun tarik wonten mriki. Damel latihan para kadang nom-noman sabarake kula menika Pak Dhuwur lan saderipun. Nah, lajeng menika tukulipun Ngesti Raras menika nggih wiwit menika. Ngesti Raras menika mboten namung mligi menika kerawitan lan menika nggih ingkang baken kerawitan seni pedalangan, seni macapat, seni tari menika dipun asuh wonten ing Griki menika dados menika naminipun Sasana Budaya Ngesti Raras menika nggih. Nah, aja menika ngantos sak mangke menika nggih mugi-mugi mawon inggih berkat saking pangestu para panjenengan sami ingkang sami lenggah menika dipun suwun kanthi sanget inggih menika mugi-mugi Ngesti Raras menika rahayu wilujeng boten wonten alang sundem menika sak laminipun. Nggih bokine ngaten ingkang saged kula ngaturaken bokine wonten kelepatan kula kasami kula anggen kula matur kula nyuwun ageng samudra wangsami ing wasana jaya wijayanti mugi rahayu ingkang pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayo seperti dadi anu lho kados pundi yo kunone kuno ana ing bumi gelutan iki bumine para lelaki utawa bumine para lelaku ing reh kanegaran uga lelaku ing tetanen. Ana ing kidul kono lho iku ana patung jaman Hindu kang asma Bimotani. Iya wis kadhawake kawedhar dening Dr. Dwi saka UB nalika rawuh ana ing kene. Monggo iku lho iya nuwani
yen wani gledak ana ing bumi glutan iki kode alam lho utawa setempele bumi lho bisa ketemu guru sejati ana ing lalakon Bima Suci iku yo Kang Bima lho kang bisa manunggal lumebu ana ing diri pribadi yen ing pelajarane Mbak Laras manarupa nggih yo niku umum banjur Nduk sak sambute Bung Regu bareng dawuh kagem niku saya Bung Pandi nyuwun wekdal mangke lek radi kedrawer dipun emotaken Bung Pandi niki limbukan orang genah misale dipakne ora enek enteke pinten menit malih Bung Pandi 2 jam iya mestuti randon yung iya dong kepriye wonten interaktif ya interaktif mangke saking Jawi wajib atur hubungan ana ing jero yo mangkono nah monggo ingkang saking Jawi rumiyin napa saking Lebet Nyasti mboten apa Bapak Hari Bapak Kriston Bapak Sugeng oh Bapak Sugeng monggo Bapak Sugeng menika estu pembit up tindahipun Ki Sugeng binarung jamu-jamu elok 6 buka dulu kasugengan Bapak Sugeng iki kalilan jumeneng Bapak Sugeng awet panjenengan menika Nuwun sewu para pilih sepuh seganteng aku niki anu bapak sedanten ibu-ibu nek kan basa Jawa niku pating pecotot dadi wong e nggih anteng niku ngomong kangenan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rayu. Ngeten jadi kula badhe cerita sedhik kan. Nah, ngeten. Nggih, komik kopi nggo. Dadi makaten. Kula niki kan wingi dalu dipun aturi pirsa kalih kadang kula anen Ki Wawan Susukyo bilih wonten Glotan Desa Tanggung wonten acaranipun ngespindah napa Angkepar Sonamina ulang tahun namine napa Ambal Warsa paguyuban kesenian Jawi ingkang naminipun Ngesti Laras ingkang sampun kaloka ing saindhing donya ning akhiripun derek Pak Sugeng pripun Pak Sugeng nggih sapa jedak nggih bapak pripun nyelo atur sekedhik menika para kadang
Pentrawet dipunatur pidahan sampun dipun siapaken. Oh nggih, nggih, nggih. Waktune wis Bu. Para pengrawit keaturan dawar mboten perlu miring ke kula, mangke nggih. Mangke yang dadi salah-salah. Tak juga nggih. Ngapunten. Nggih, monggo, monggo. Monggo sedaya kita. Nggih, monggo. Keaturan dawar. Nggih. Ning ingkang sampun nggih mboten usah ngkasih Terus menika ing sepeda kula ngaturaken derek-derek mangayu bagya dumateng tanggap warsanipun paguyuban kesenian Jawi Ngesti Laras. Ingkang nomor kalipun ngaturaken selamat atas pengukuhanipun kadang kula anem juki wong tuwek kula. Profesor Dr. Haji Muhammad Teguh ingkang sapunika dados guru besar wonten ing perguruan tinggi UIN Tulungagung. Ingkang nomor 3 kula nggih nderek seneng puji syukur kula aturaken dumateng ngarsanipun Gusti Akang Akarya Agung awit menapa anak kula itu sing kula aturaken awakmu dilaras dipun tampi dados pegawai negeri wonten ing Depak ingkang nek boten lepat kula aturi laras ditempatkan di Magetan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mriko Bunda kula jane tanggi kula nggih temangan. Kula nyuwun pangapunten kula terlambat dugi sebab enjing wau wonten undangan acaranipun ing negari kelompok budaya Pramangkataya ingkang tempat ritualnya di Candipaya. Sampun kawiwitan. Sampun bubar. Menaripun kula iki jane ndonga muga-muga teng kula Anglong mangke Anglong derekne mbok dilimbuk kali yucangi lali mbok dicangi kali yulimbuk derek mak ben Anglong riyen. Nggih, kalimatun nuwun dumateng sesepuh kula Bapak Heru. Bapak Heru nggih ingkang nanti kula suni pangreksan bab Mojopat. Nanti diambil niku dimasuk benak kula. Matur nuwun Bapak Heru ajari ten Mojopat. Kula bakal ra iso bakal wangi ati. Nggih saketarus mangkaten rumiyin wonten panggiatur nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terus bangun. Lupa juga. Sabanjure sawetara inggati bendahara Ngesti Laras. Sinten yo bendahara. Ora liya Kang Mengku Cepuran lho. Ari Wardani Jangkep ingkang putra. Inggih awit sampun katunjuraken ing Ngesti Laras. Sinambi ratus Kang Rayi Ari Wardani boten napa-napa nggih Mbak Cangik menika sinambi anggrahapi pasugatan ingkang sampun sumadyo. Oh nggih, monggo langsung aja. Nggih. Mbak Ari Wardani mbok menawi tasih nyambut dipun tantes. Nika sampun tahu nika. Monggo jumeneng mriki mana yang nyisinden Inggih, Mbak Cangik. kepriye nyisinden larai dina iki nglibu. Nggih mbok menawi menika kula pancen nggih nuwun tapaken Kang putra putri badhe dateng ngayahi pakaryan dateng Magetan menika kula. Ayo Mas Yan, adiknya mana? Sini. Gimana?
rada ngidul ya. Mas Gale, sini bisa Mas Gale. Cik Janis. Para kang samidhar kasumanggaken mugi ngabdian paranipun ingkang minulya Bendahara Ngesti Laras. Hariwardani salah para putra nambahi seserpan kemarin panjenengan sami. Monggo Bu Bendahara panjenengan sinten? Sewu. Apa? Cakai limbuk dong. Baik. Nggih. Nun sewu menika Hariwardani utawi biasane punika kasebat ninik ngoten nggih. Menika putra nomor sekawan Kakung Sudinal, jalan Ibu Murti Sukesi. Alhamdulillah menika kula kadhapuk bendahara. Bendahara Ngesti Laras. Wah. Formalitas. Wah, luar biasa. Berapa muda, berapa aset. Alhamdulillah kepengertiko ngejelas sampun kaparingan kanugrahan gamelan gongso saking Ibu Gubernur Jawa Timur Ibu Khofifah Indar Parawansa yang sampun saged dipunikmati. Amin buku kang kawuri kang kapungkur buari yen kang guru rapi kados pundi Ingkang dereng niku mangke pangarsa kemawon ingkang saged dawuh. Kang minulya Bendahara Ngesti Laras nyuwun labet panjenengan saha ingkang putra napa ingkang panjenengan aturke kaliyan ingkang putra dumateng Ngesti Laras yen Bung Karno bali ojo mikir pawahe negara ning apa kang bisa kapan kuake omahe negara. Monggo Kule Danis tembang Heru tolong dindingane mantul nyaman. Tolong tulis. Jadi tembang angkur kalian pijil. Dengarkan Danis dulu. Keluarga Mas Gale ayo temani dibantu budene yo yang ngono diwale saiki pembajinge Mas Yan, apa yang Anda dapat selama ini dan Anda berikan ke Ngesti Laras terkait ayat suci? Ayo matur, diatur ke. Nama siapa, studi di mana, dan terusnya. Ayo, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adja Nugraha. Di sini saya mau membaca juz 2 20 ayat. Mas, apa lho kang diarani juz iku?
bagian Al-Quran. Oh, banjur gilirane wis nyari pirang jurus. 3. Iya, monggo diaturke sebagian ae. Liyane sok-sok. Monggo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulu subhana minan nasi wallahu qibalahum alladhi kanu 'alaiha. Qul lillahil masyriq wal maghrib. Yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Fakadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaikum shahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu 'ala aqibaihi. Wa in kanat lakabiratun illa 'alal ladzina hadallah. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Innallaha bin-nasi ra'ufur rahim. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa itsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrahu wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa Allahu bighafilin amma ya'malun wa la in ataital ladzina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'u qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'u qiblatak wa la ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilmi innaka idzal laminadh dhalimin alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqam minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin wa likulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a Innallaha ala kulli syai'in qadir. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa innahu lahaqqun min rabbik wallahu ghafirun amma ta'malun. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa idza ma kuntum fawallu wujuhakum syatrahu li alla yakuna lin-nasi 'alaikum hujjatun illa alladziina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa yutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatluu 'alaikum ayatika wa yu'allimukumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antat tawwabur rahim. Fadkuruni Fadkuruni yadkurkum washkuruni wa la takfurun. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wa lanabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was-thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Inna safa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawwafa bihima wa man tatawwa khairan fa innallaha syakirun alim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi bil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun illa alladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhumul 'adzab wa la hum yunzarun. Shadaqallahu adzim. Alhamdulillah. Iku mau surat apa Mas ya? Surat Al-Baqarah. Pirang huruf Mas ya yen perso. Yes, bangun Mas ya, muga-muga usaha ana ing nduri saninge panggung sing langit makmur. Amin. Sampai nduri ganti Mas Ibas. Mas Ibas. Perkenalkan diri Mas Ibas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo.